Sak ceke petong ulan dise sampai saiki fungsi kuping sisih tengeni Aliyah Januar Ayu Wandira 9 tahun sik keganggu. Iku akibat kelakuan bapake Tamziul Ilmi sing gelek jewer korban ambek bentuk-bentuk nunda si korban nang barang atos. Aksi aniyoyo iku gelek dialami Aliyah, anak ketelu toko pasangan Alinda karo capete bojone Tamziul Ilmi. Puncak aksi aniyoyo pelaku kedadeani mendisik. Goro-goro nih korban buka amplop sing dikei tamu wayah riyoyo Idul Fitri. Waktu iku bapak njewer Aliyah barek nyurung awake sampai ndase ketatap pinggirani lemari. Pernah lihat mama di situ. Ero anake dianiaya bapake, ibuke langsung repot nang polisi. Jere Kapolresta Sidoarjo Kombes Pol Kusumo Wahyu Bintoro. Saiki Tamziul Ilmi wis ditetepno dadi tersangka, tapi gak ditahan polae kasuse aniaya enteng. Sauntara iku korban sampai saiki sik ngalami trauma barek fungsi kupingi sik keganggu. Mujianto Primadi, JTV.